aku nyusul kowe to lho. Lah kowe mlebu dhisik lho arep bojomu. Nah, iki lho kaya ngono iki. Aku mulai udan ya, yuk. Bojo sih. Yo wes to. Sampe demoi susuku, aku langsung bales. Aja. Hei. Enak. Kok. Cilik. Apa? Ayo, ayo. Ya, kita saksikan Yusuf Kedek. Jamil ora tau tanggapan iso nirone swara kethek. Gapura, lho kok sok nang kene nyapa. Lek kaya ngono kuwi dudu kethek, Dik. Apa gurilah. Bae, kok wedi ya, Dik. Ayo ki sindulak rada mundur ya. Eh, perlu sih sindulak mulih ora apa-apa. Nek dhewe iki adhewe riokan iki gowo wong iki yo kon yo mulih. Terus nanggep, Dik. Sopo sing kon mulih? Dang muli yo. Ki mau acara apa toh? Eh, acarane opo? Tak kok mase iki no. Tak kok mase iki. Acarane opo? Lah kowe wis tuwek sunat. Iki jenenge kaya kaya bos kurep, Dik. Apa? Supri. Kowe ora sopo kae lho. Kae lho. Lah mau ditekoni to, Pak Supri sampun maem sing nyauri wong loro. Kae karo kuwi. Tapi kan beda. Beda. Pak Supri iki biasane duwe bringos. Heeh. Kuwi lha iki kan bringose kan ngene. Janggut. Bedane loro. Ning kono ning kene, kono ning kene. Saiki Pak Supri enek telu, Dik. Kok iso? Supri siji, Supri loro, ditak gondrong kuwi. Barong viral. Virale opo? Viral. Apa? Liya, ayo. Liyane yo cepet topeng, cepet barongan yo. Kuwi rambuté gedhek. Lah iki liyane iki cepet barongan rambuté gondrong ikan sampo. Ikan sampo. Mikut to, Dek. Eh, iki mau tanggapan nggone Pak Supri dalam acara ulang tahunnya anake. Iki jope sapa to iki, Jek? Jope Jessica iki lho. Kowe iki kene kabeh melu aku to? Melu kowe. Aku kene melu kowe. Pasti kowe melu aku to? Lah aku melu sapa? Aku gak nggo dhuwit to. Nang tak supri sik tae. Eh, iki genahe lho, Bos. Sumpah. Iki suara tanggapan pisan kok udan-udange koyo ngene tanggung jawabku. Megah. Tambahi 50 kabeh iki. Jangan piye kene iki. Lho, kene rong taun ora tanggapan, ora nggo dhuwit to. Kowe iki bose. Pri, supri. Aku jawab, Pri. Rene kok kon ngabari kanca-kanca. Bos anu kowe mau WA utang. Ora ngono. Ora. Pak Supri iki. Lah iya ya ora apa-apa. Acarane Pak anake Pak Supri ulang tahun. Ulang tahun iki. Siji lik mau lho. Lah siji lik iki. Jenenge Tegar Bil Kuat Biskuat Pandi Bunga. Nusantara. Diguna ke? Tapi lek wis durang tahun ini, moga-moga dadi anak yang berguna bagi Nusantara bangsa. Kami tepuk tangan. Hei, ora gelem tepuk tangan aku boten sakit lho. Iki mau dipirsani, Dik. Pak lurahe teko sak prakate. Matur suwun sampun dugi mriki, Pak. Mugi-mugi panjenengan dugi niki tahun ngarep iso nanggap riyoku. Yes. Iki sinekane sampean. Sinekane to. Sinekane aku tadi ngopeni Pak Pri. Aku eh Mbah Rahmat tuh. Oh, weh, aku iki lho. Weh, weh iki lek ro. Weh iki lek gatelmu kudu nyang eto wae. Opo wes. Mbah Rahmat. Di mana ada Jayusman, di situ ada Kakek Rahmat. Iki bangku iki.
Dek, iki mau spesial. Jadi loro, jadi lawas diungkek boyo sapol-pole kuat. Ayo dan jebret. Tupek iku lah. Dalam mati tubuh to, Dek. Tupeknya tubuh. Jiwa kan. Jiwa. Senom ya, ngono lho. Loro enam baku tertono. Yo. Masuk, Bang. Lurah, niki warganya jeneng ada? Lah niki, niki namina ayu menuk. Namina, cap tiga jari, cap. Deh, saya ketemu. Lurah, besar. Wong jeri lumayan tak ini. Tak sama kui. Aku tak ini kecut. Tak riling. Anongan lo sampai jam 5. Anongan terus. Bos, bos. Get home, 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 get home
Lah kowe lek natap demper iki ora apa-apa empuk. Lah iki diesel, Dik. Diesel piye to? Iki pertalit, iki solar. Eh. Wes dengaran, bret kowe aja koyo ngono to. Coba. Iki to. Aku ora cedok kowe mendak uyen. Lagi naik botol aja lho. Tapi ini asli ya kulitnya, Pak. Asli. Orang asli ya. Ini sendiri turis yang ini kituris, yang ini kituris. Turis yang rupanya blue otang lho. Hei. Pero masa mendemoi susuku, aku langsung bales. Aja. Hei. Enak. Kok? Hei. Kamu laki-laki kok bodoh banget. Bodoh apa? Aku mesti jatel. Ya kudune yo mbales. Lanang adoh. Zaman saiki ita itu ora oleh bati, Bos. Ora oleh bati. Bales piye? Cilik. Apa? Hei, ayo. Hei. Ayo. Hei. Apa bales meraih mekro? Meraih. Meraih sendok apa? Hei. Cempret. Kowe jatil sepatu aduh ratu omahmu badhe kan kok kemlelet kowe akhire kok jek iya Cempret, aku dilolongnya lo, Bret. Aku sebagai bujumu, aku dilolongnya masa aku kaya munyok lo, Bret. Gak lah, aku mau kaya munyok kan, gue kaya ketek. Itu,